Soinaji Senen Kliwon tanggal kaping 9 wulan Gangsal ana titahing Gusti kasipat jalu lawan wanita ing kesedya netepi tata cara adat widi widono niki adat panggih adat mengko ditata cara widi perdine Gusti dono hamengko dipaweh dados adat widi dono hamengko diparing Gusti ing rinangku pondene panggih mengko dipangudi gambui penggalih pengantin putri Bagus Angga yen hanjegger tugu Silokarto sak-sapunipun hanampak wiji dadi ingkang pecah padha sakala pecaing antega sirna sakatahe Durgama saha pecaing antega ikhlas ing menggahe Bapak Agus Sutrisno Ibu Sibuk Kaputra Genya pecah ing lahir sahabatipun bagusipun mandiri pribadi katon kambang kumambanging Sekar Triwarna mawar melapis sartorang bil yang punika kinarya pralawita lamun winawar ing tembung manis tansah kumanggil kanggil ing padoning netra tumameng tutuna kawis para winangan den kekalih genya jajar sumandhing jajar ana sak tumbune pasangan mantan putri ana sisih hiring tumul kekalih samya pinaringan unjukan tirta wening paribasane bebasane nika pinara pralambang tirta banyuning kasuwargan suci kene wong ayu wong bagus iki ana banyu kang bener padha ngene ya banyu kang romo iki muga-muga banyu kang usul iki kana kanggo srana madhangake rasa jagatmu tur yo ora kleru marang panjenenganku yo yo sembah Purnanipun tirta wonten tindakan risang winanganten kalih tumuli wujud ing sinder warna gula klapa abang putih gomong rong warna kanggo Semarhanyi kepikeng putra kalih tegesipun wis kemareng paripurna tata cara dawuhipun risang winangan sareng tumuli kalenggahna ing padyaning sasana rinenggo sutra parisuta suka kasih kayu risang winangan saringit tansah manggih rahayu rinjen ayem umrah bagyamulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sang laras moyo ing jaya Gegana sumundhing awrat Angge